Assalamualaikum teman-teman. Jumpa, like, komen, dan subscribe. Iki gini-gini arep konten ngeteri ngeterne maem pesenan sepi. Endi ra ana wong. Mas Dut, apa nono? Ayo. Delok sik. Apane? Nasi ke mau ya? Takure Mas Olo. Transfer mes sapa piye to? Ning kotak ana sing kotak. Kok mes sapa ngono to? Lah iya ndekne kae lho. Kenapa ya? Ditulis toh? Ninggal poluane. Lah yo. Lah iya Tata dan jadi ya. Nek BA brisik. Ora nek sakit wis ora to, Dut. Hah? Sakit ora ketemu JT ngono. Lho lho. Dana masuk. Mas 100 sama aku. Atot. Kalau di total nih 100 juta Iki kontrakan. buku kene iki nak ngono. Alhamdulillah no. Alhamdulillah. Gil. Gitu iki. Nule glundung. Pandowo 5 ora gelem demen masane. 15-an yo. Hah? 15 yo. Ya ngopo kurai piye ngono. Eh. Lah ya nule kurang. Bek ini ya, Bek. Ya lah aku mbiyen zaman nek kene sing tukang baturi bek gira. Kono kuwi wonge mestian. Pak Lan. Sing wae 300 Mbak Lia. Ya 500 isine. Untung lho kontane. Pajenggot ning kono ikut yo. Ndi? Samar pengen juga mau wacai. Tanam ini ngono mata. Apa marine bengi nek rantang-rantang. Wis mau ngurung to ya. Ayo opo wi? Dudu ta. Wis mak telepon? Kena. Mau manggil kok ngene pun Mbak Uci nak ngurus Pak Pras. Ayo Bek, salen kek. Maem. Kan dingin gak salen ki piye ki? Lho ya ora ngerti no aku kok jare gombale nek endi. Nyapa mau ada plastik, Bek? Piye? Kok ada plastik? Nyawa. Lah uwokah to gene klambine sampean, Bek? Oh, akeh bene. Ini ya ama-ama. Amah apa apik-apik kae. Digawakne nawang apik-apik to kayoan. Api-api. Nek apik aja didelekne ya digawe. Pokoke ya ora nganu. Nek gombalane ning ndi? Isih nganu harta karune sik dibuntel. Kok iso lambi dibunyi? Padahal klambine akeh apik-apik lho Bek Gir iki. Lah bisa. Ya apa? Becece nek ndi, Bek? Ya iku lho Bek, pantes sampean. Wayu iku. Kaya Dian Sastro sampean gawe iku. Dalem sayang. Apa nak?
kan aku kan pas nonton karo Bu Awa kudu sakake biyen sahur bengi kayak tungtung sahur ya. Wah, Model nganu. kayak tungtung sahur. Oh, tingtung sahur. Tungtung sahur ya sahur. Sahur, sahur ngono. Tong, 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 tong. Kok dobelan? Berak klambi sampean wis kayak diinane lho kuwi sing jero kuwi cepaten. Iki Heeh. kaos. Lah iya tapi yo lek gak salen yo anu no, gatel no. Salen dicepat. Kalau mik cucune Bek kira gelem. Iki ya. Iya, ayu gawe ku yo an. Cio arep mik Bek. Mau? Jane iki klambine iki apik-apik oke, tapi sing apik iki disinggahne. Terus so arep diwahne sapa ta Bek sing apik? Sing apik. Heeh. Sapa yo. Ya sing apik iki ya digawe. Ya. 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 Ayo. Pak Lan? Pak Lan? Pak Kadin di? Nganu ya? Ya dijak ta mesakne. Ya, Pak ya? Ndok, karo adik aja ngono kuwi, Ndok. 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 Cah cilik lek diwedeni sok mare wedi lho. Ya, perono. Eh. Ada debet. Ayo. Wi apa burimu? Anakmu rambut sak. Anu ki mau metu karo Nawang. Oh. Nawang kerep ngalor ya. Ya repot Bek ya tahu tapi ya enggak kerep. Wis padha repot dhewe-dhewe nyambut gawe. Kono ya ora tau leren. Salan. Kepala kecetet lho bukan. Apa? Rasane Pak motor. Oh, kelem. Bek saya mah barang kemau sudah mau kok Pak. Tenan to banter to aku. Kapan nggih kudung? Coba. Masak. Pak Kadis mak omongi. Ya. Iki baterai ku to sing satu. Maksudnya nganu baterai Tampolin. satu iki Tampolin. cara di medun ngono to. Cara apa wis nggunan. Enak iki. Enggak. Seret to ya. Bagian. Lah, ora tuku anu ambe. Tuku banyu putih lah. Ngomong-ngomong itu. Aku wae lho. Iki kok sapa iki? Gatel. Gatel iso le. Ya ora apa. Gatel. Patok. Mas bintang ndek gatel kok. Kok as yo. Kan titoy lebet.
Ontoke nduk. Pol. Atus kendut. Mau masak apa Bek sampean? Aku mau masak. Kodi Walah sekondi ngokah lah jangan nih. jangane kulit bungo. Oh padha rumahku, mak kamu ya kulit bunga. Bi tak nak wani wat nggawa kayu-kayu. Golek wong golek tekak, Iki banyune apa? ya tekak. Kan duitmu kan ngimbar makan 150. Ini aku lagi satu. Ayo. Aku wae lho. Tah main bateri apa beres tutup? Kok dah Riowi. 17.000 bro. Enek wong golek tekak. Mai Ania sing duwe? Ania. Robiah ke? Tak tatap kuku mau. Enek ke mau? Endi? Daerah terusan. Mau ngawar ngono. Oh, iya apa tau wong gawe? Kenen. Nek kandang kae. Ya bengi-bengi nek wong golek tekak. Kae nggawa colok kae. Ya tekek mosok ning duwe. Enak tuh, Pak. Lah iya mosok ning lempit. Sambal goreng. Dibakar Robit. Dibakar. Oke, gatong kali. Pecahna lebih timbang nggih dolanan, pecahna titik. Ono lho. Nek pecahan titik engko wis enggak riwah. Cia minggir yo. Enak wong golek tekak yo, minggir yo. Nggih. Golek uang wis oleh rada akeh to. Delok ae. Angsal ya, Pak. Nggih angsal ngoten niku. Angsal. Oke, golek tekak. Wah. Kok jenengan nggih langsung sakit apa, Pak? Ya, Mbak. Ya iso. Nganu, gadah ilmune. Ya ora, Mbak. Ya kan santri ya tau, Mbak. Oh, alah. Asal pinten? Oh, alah, nggih. Kathah no, Kathah tekek tapi alit-alit nggih. Ini Mbak, tak ampun, Mbak. Oh, ngatur-ngatur, Mbak. Nggih. Cio mau iwak tekek? Langsung titen no. Cio ki ra ayo. Pengayune kaya ngene ya. Heh? Pinter ya Bit ya. Kok langsung enak nek kono enek. Kok langsung kok Oleh tong. Heeh, enggak dingak-dinguk lho wonge langsung kok Langsung kena ya. Nganu Bek moro ki wonge langsung ngene.
Tok. Lah wi mati apa kena didol? Kena. Larang, Dok. Wong lara gatel-gatel iku lek obat enggak manjur iku manjur. Ya ini dolanan terus wae. Sering ya, Bek, ngono kuwi, Bek. Sering. Apa? Wong golek tekek mau. Ndak suwi ra tau enak. Atas le. Ih, pucuke dipangani. Cece joget ta lho. Eh, Atas ah. Atas le. Persiapan arep ngonten ki sik enten-tenan ki. Apa? Enak ini. Kok delok pengene? Heeh. Siapa? Kae toh? Ora bensin. Tingkan bensin banget. Yo. Bas. Ya, selak wengi ya. Sitok teko sitok ilang. Ya, Bek ya. Beh bibiran. Bibirnya merah merona. Hmm? Mm-mm. Iya, Bek. Nang kono nang ngarepan. Nang ngarepan ngono toh? Ya. Udah jatuh sendah tau? Nih. Mati mo. Ya, Bu. Kan nyepilnya foto kupas rapi lho. Terus sik mana sakat 5. 100. Dona sampai opo to, Mas? Ada di. Berarti di syuting ya iki. Kilo kalau oleh pojokan. Apa? Nduk ora nduk. Ayo Mas Lan. Bah, ya, Bah. Bah, cepet atau Bah? Ngarep wong Pak niki ya. Indos itu. Karo wong Indos loro. Ya alhamdulillah. Nah, anu mau Rezekine. enak aku to. Nggih. Anu pusate sapa Mas Abid apa Mas Duta mawon aku. Mus enak samur aku 200. Ya kuwi bareng. Ya kuwi bareng. Aku les mau. Heeh. Ini kondungan. Kira karepe wong Indos. Wonge mgonggo den oleh jodoh. Amin. Duwe bojo. Di bojo? Beh. Duwe bojo pengen duwe bojo. Oh alah. Takon mleh tak ndut apa sapa? Borjur ah. Sumi. Pancen ayu. Kembang desa asli. Tajen. Tulung agung kan ora. Banyune pecah. Kencang ora ya. Banyune pecah lho. Ini wong Kediri ya.
Pecah lek ra siji. Diceblokne Wes apa? aku nek. Yo, Ya. yo apa ning nganset ono kene mau di. Oh, pindah kene no. Wes ini deh, nang sumi-sumi deh. Penak lagu dia pangan yo. Wes mari iki lek ngonten. Ada kan api lho, Bek. Enggak api nggih moco. 8 cek. Balat. Saya selalu atau urut dengar yo. Ya. Yo, kasno tot kaku yo. Lah yo, lha apa? Tak nyusul. Ben adus lumpur ben yo. Engko karo kon check out ya, beh keranjangku ilang. Cepat. Tukang urut iki mek sitok. Iya iki. Gendenan no. Gendenan 5 menit. Ora nganu. Nganu. Wah cewekan arepe. Tenane. Cewekan. Wifi kandang, Bang. Ya omong tak ngomong Rangga no. Paketan, Bang. Di kon TV.